Monggo Bapak Ibu sing ngersake mantu elek-elekan tindak panggung mriki monggo. Saya. jane krasa gak pati penak. Lah nyapa? Lah kudu ngising. Senggakane Mas Entek kuwi mau gak penak blas. Piye senggakane piye? Sing mau jare nek ngersakne mantu elelan moro ning Oh, panggung ngono. Kamu tersinggung. Yo yo no ya sebagai wong gak pati apik ra yo ngono. Tetengi wis to. Bucane kaya ngono. Aja sik to. Nggih, semangat dulu untuk bekerja.
Iya ya. Ya, lanjut ya. Kurang sidik rambeng ya. Rena wengi dadi ati merasa jang luhur bebuti Oh, jebule ning mburi iki Heeh. wayang bianget Lah ya, yo, Mas. ibu-ibu ana ing pawon, Mbok heeh, De, Mbok juru De. masak ketoke Juru masak. gayung tenan. Semangat, nanti- Mbok De. Nggih, mungkin nanti perwakilan Bapak sing baju batik merah Ayo, nanti Bu. diharapkan ke panggung. Ya. Nanti request ibu-ibu nopo diaturke mriki. Sama ibu yang celananya merah. Ibu-ibu celananya merah sing Ya. di. Gak ono. Ibu Pawon nyuwun lagu napa? Goreng endok, Bu. Nggih, ibu-ibu yang juru masak yang ada di dapur, mungkin nanti ada request Nyuwun lagu. gendeng napa, Bu? Goreng endok. Iya. Anda nenek musuh tas tak kuwi ya. Ibu yang celana merah baru goreng endok. Oh iya. Guyon, Bu, guyon. Oh, Kira ngayakno giruan. ngayakno ra ketok neng kamera. Nggih, dan juga Wah, ayo tek yo. Pae sawahe didol wae. Pae sawahe didol wae. Pae dinggo nanggap. Pandawan iki lho Pak, murah saestu Pak Gayeng. Manghubungi Mas Trimbul. Dalamnya teluk monggo. mangga. Asai, mangga. Ayo deh. Ibu-ibu yang di dapur. Ayo goyang yo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu mbiyen nate andung tresno bebarengan neng kedung ombong pancen kudu tak kondi yen tau tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu lagune iki jeru lho nak. Lengge. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra Ra kudu kudu duweni. duweni. Cinta itu tidak harus memiliki Nyawang karena tok wae. level tertinggi dari mencintai adalah kehilangan. Iya. Gak iso mencintai sementing iso demeni. Iya ampun. Mas Sementing iso demeni rasa cintai. urip banget mau ya. Ya. Panyuwun kumring Sri Rama
pancen kudu tak akoni yen to tresno ora kudu wendi apa rasa jroning ati ananging piye kudu tak Halo, neng layar kaca ke Mbok Dinarsi karo Mbok Ditumi, lagi rangkul-rangkulan. Rangkul-rangkulan, heeh. Lah, kaya zamane Teletubbies. Nggih. Senyum, Lah, senyum rian Mbok Bude. Dinarsi karo Mbok Ditumi senyum dulu, lihat kamera. Ya, lihat kamera senyum dulu. Walah. Saja eleh ketok rukun Halo ya Tayo. senyum. Nah. Berpelukan. Berpelukan. Ayo melu. Lho. Emah aku nek ngono. Terbawa. Ya. Banyuwun kumring siramu rangok nangis sing ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati sampun Mas Edi. Jangan terakan gongeng manuwun. Terima kasih matur sebanduwun Dek Ajeng. Mereka mau segala lagan bos kebarang kapiyarso. Lumantar para tamu. Mereka mau salam kangen kapiyarso. Nggih, nyuwun pangapunten. Mereka bilih Pak badhe dono swanten kasumanggaken nyaket wonten pepanggungan mriki Pak. Komplitan. Oh iya. Pun monggo. Pak Pertelan Salamun. pungkruk mawon, Mas. Pertelon. Garepe nggih ndandut ae. Nggih, pertelon pungkruk. Nah iki yonge. Pun ki ambak mawon. Lah niki mboten kangge no Pak. Mboten sah. Iya. Kersane anu leren. Nggih, Pak. Nggih. Ayo leren. Terlalu lama menyendiri ya, Pak ya, sabar nggih. Yes. Iya Pandhawa. Saking gedung Glagah ya. Menika Nina saking putu teluk. Oh, teluk. Teluk Nggih. sambil dicomandikan. Iki jenengane gelarani menuti murawe. Godhong gedang go buntar roti wis kadung sayang ra kuat ngraketi. Sabar aman utane BRI. Budal. Ono rayuanmu. Ngoten niki mengke dalu gak iso film Mas. Lah Kelingan nyanyi Kenging kali napa? Pandowo. Oh lah. Mboten Lanjenengan apa-apa, niku Pak. lho. Damel seminggu. Dudo sisan. Lah, Mbak Sri. jogetnya, Dik. Mbak Sri nggih. Mangpun Nggih, nggih. mangkling lho. Lah malih wayu melih ya. Kandan kok Ya, nek aturnya. nek Mbak Sri nggih ngoten niku mboten Iya. saged elek nek. Najeng Anu film ning menika YouTube, penyanyi anu lho, penyanyi lho. Lho nggih. Lah no. joget to mboten purun namung ngeset. Wah, Nggih. sing kula senengi kalih Mbak Sri niku nggih. Pak. Nek ku nek teng griya liar, Pak. Anteng nggih, anteng. Mbak Sri ini anteng nih. Anteng sakpole. Nek teng griya liar, Ibu-ibu Pak. pengajian menika Mantang ket mboten bojone enggak. mboten percaya. Neng pertelon pungkruk nganti seprene ora bisa salalekake saben kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti yo Pandhawa Gong teluk Pandawa musik. oke yo Ayo, Dik. neng petelon pungkruk nganti
marah nyawang Mbak Sri lho. Lah nggih jenengan Malah lupa daratan. sing diraosne napa ngoten lho. Katresnane ancene abot Ganggu kabar mboten Pak De. panggih mulane kula lali daratan lho. Kasengsem nggih Pak De. Jan. Lah nggih sing Kesem, oh, sing nggih, leres. sing diraosne napa ngoten lho. Nek gak fokus blas niku lho. Ya nggih. Ganggu mboten pinangke nyawang terus grogi kula. Jan. Mungkin ajeng film ningali teng YouTube meleh Pak De. Oh nggih. Nggih. Ajenge angler filmnya. Nggih. Neng petelon pungruk nganti seprene ora bisa. Kalalekake. Saben kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti tekan sore. Niki tesih longgar nggih, tandu Nggih. pisan kan nggih. Betul, Omahe adoh pupu ketemu Pandawa. Nggih. Tangane ngati mawon. Pendawa napa Mbak Sri? Nah, wis tak genah-genahno sisan iki. Nek kula temu nggih damel seduluran Nggih, mawon. seduluran niku. Mosok diarti ae. Mbak Sri juga balik teng mriki ping 5 lho. Semua berawal dari dulur Pak De. Dulur adalah maut. Sing penting ini seduluran. Heeh. Lali Lah iya, daratan. nyawang Mbak Sri. Bahaya lho lali daratan. Nyawang Mbak Sri nganti lali Iki daratan. ketoke Enek dalane ibu- halus cuman ning glundung kalen lan iki lho. Lah iya. Lali daratan. Nyawang Mbak Sri lali daratan terus pokoknya enek banyu tok. Kecemplung Banyu banyu, tok. dilagepen. Ya menika kangen ngati duetipun kali sing pundi. Iki kali Mbak Sri mawon ae. Kandhani kok yo gage. Onek. Ayo Berpasangan apa ya? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Apa tenan, apa tenan, apa tenan. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. berpasangan, berpasangan, berpasangan. Oke. Janji kokoh, janji kokoh. Hae hae. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Sakinah mawaddah warahmah. Iya. Pandawa lho Ki. Ayo yo. Cokek mania ngrembe suga midhanget-hanget. Cokek mania banyu tarung suga midhanget-hanget. Cokek mania suga Nggih. Sehat Pak De. Semangat Pak De, kamu pasti bisa ayo. Semangat ayo. Ayo Pak De, semangat. Kamu pasti bisa Pak De. Hei. Sawindu suwe lawase. Kowe lunga ora pamit. Wong ayu katresnanku. Ati susah mung kangen sliramu. Mana di mana calon jodoh saya? Rina wangi tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung sira kang bisa nambani. Pripun Pak De? Nggih mantep Pandhawa niku sering panggihan kula teng Dulang napa lho. Alhamdulillah. Nggih tahun pinten nih kok? Mboten Mbak Sri. 2000-an pinten nih. Lah, pokoknya Mboten Mak Srine sing mantep Pak De. duit kelasnya lali. Mbak Sri ini kagungan kersa kula gak diundang iki. Ketoke ngoten ketoke.
lali daratan. Niku asline jahat Pak tenan Pak De. Urung ya Mas. Urung. Oh dereng ah. Dereng Pak De. Mangke meleh. Delok kas. Nilap ning tenan Pak De, jahat ning Pak De. Jahat ya. Aja sama lawan bagus tresnaku kira bisa ayu ora suwi aku bali bisa sumane ana Istri saya tetep gak iso turu. nggih, sak positif Pak De. Dan Aten niku pripun? Sak raban bar. Dirampungke. Pripun? Nggih nggih nang nembe. Kersanipun. mengke tabrak beduk Pak De. Boten. Aja sumelang wong ayu. Tresnaku iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali. Tansah sumanding ana ing wedi kare Gusti Allah nggih alon-alon. Menghormati kok ya. Nggih matur sembah nuwun mugi-mugi Pandhawa laris. Amin. Mulai kan nek mula ora mekakat le Pak. Wedi kula. Batin iki rasane tansarmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanti jenjem monggo Mbak.
sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinudrat sadremong lampahi Ulah salah sapengendut Datang hatiku wes batin iki anane rasa tresno kang tak endhe sarwa mikir ati tanpi sojendre monggo diajak Ahmad duduk. Hei. yen kandulu nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinudrat sadremong lampahi Ulah salah sapengendut matur suwun marhensi kantos menika Pak Yanto saking Kauman. Nggih, sedikit dawuh nganterin geng manduwun Mas Heri, sedikit lelagan bos kantor. Nanti bolu kuning mana nanti mau malam melayu kabeh. Kepo? Luwe becik patenono timbang perpecahan yen kang suleyo tak wangi samudana marang kula warga garwa lan praputra Puas
mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kejugeng rimpung jiwa raga kumbuk kurung kehormatan mamprong roboh katya pindho ya ya Mas Tribul kayak itu bos orang atau bieng kowe becik paten nono timbang perpisahan raya kan sulit yo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kejugeng rimpung jiwa raga kumbuk kurung kehormatan mamprong roboh kadya pindho Sar, iya, aja sar sik dhuwur. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukokne. Omah sak mobile. Kowe apa wae, nadyan sesideman mesti kasembatan. Ya, nggih, monggo. Nggih, Pak Yanto ngaturaken genging panjenengan mereka mau segala lagan bos kamar katur.